Siji Suwardi Pak Narno ke kemramane Dik Sisri kuwi penggune Mbah Mitra Sranten kae ya. Mayit aku darah Karang Gedhe ana beneran ana muncar ana gak ombo ana kurang kebonane sing bola-bali Pak. Saiki jaman biyen Dik Sisri cek mledus katokane urung ya. Kan grecoane Suwardi Pak Narno di mayang ngalor nang beneran nglari mlaku ngalor kan. Desi tenan cek dolanan kayak bathok dikoki anu lemah dintun diyoi kan. Saiki serang bendis isih. Aku yo matur nuwun karo Suwardi Pak Narno, Pak Mbah Mitra Sranten Mas Marwan iso bunang ngene. Yen aku tenan. Wis tau mayangan ning kelurahan Kebonan karo jenenge Wakiman nggawa bunda pletuk. Lah lampune mati, kan Kosimo lampune mati anggere munggah Gunung Madu iki ngertine anggere munggah mati gedhe iki marang do mlaku wong persene mati gedhe jane nek munggah iki dimasukke siji wae rasa. Anggere munggah mati dimasukke telu manurung. Teko kan kantor polisi Kebonan kan dicekel polisi. Nang tak dijokke keris wan mayang iki dikek ngapura. Jane nun saya Suwardi Pak Narno biyen ya bagus kok anake ayu men ya. Ya kaya tiru buke. Tenan ora. Nah itu garwane Pak Narno ya buke Dik Sri kuwi ayu tenan. Oh ya bukali ya Mas Nadi ya bagus. Sri Pauni. Oh iya. Jane wong wedok ya mau wadah kok ya mengaruhi. Ning Pak Narno ki asline daleme kok daerah Sambi kono. Saka mancan mati sak lor bangsan kono. Kagungan garwa ngono. Kadhe. Tenan kok mbiyen listrik iki lho ngene aku main ning kelurahan iki dipul karo Suwardi Pak Narno dik ku main iki ati-ati kene sok suarane elek-elek. Lah aku main tuh gara-gara iki bakong iki aku ki metu kon benek ning cedhak gunung ora ketok kok mbri kelir. Kok mbri kelir ya jeneng ora ketok ki bakong iki lho. Suarane rek banget tenan. Ayo cedhak wong ojek-ojekan kok suarane ae bener. Ning saiki wis ora. Waduh. Letro, ning anggere lumpukne marah-marah lumpuk wae. Wis bar mangan. Awake dhewe sowan mrene ing dukuh Ngamban. Kuan Desari Gundang Rejo kene wis. Reng, wong tenan. Awake sowan mrene wiwit anakku. Cek cilik-cilik lho anakku, oleh Joko Dolong cek cilik. Anakku tak aturi biyen aku malah nek gak kuwatir Lore Suwardi Bawir iki cek bayi abang tak jaman tak pondokan wati nang kono cek cilik tenan tak cepene kaya kula nggih matur nuwun dipun paringi awet rasa momong anak putu. Lah iya. Ya tenan kok terus wong iki nek wong jujur atau sok ngorelek terus sabar dolenekke wong wedok seneng wae. Bojoku nek nek nyuwun. Seneng kae. Lah kula marwani arep padi ya entukane apa sih. Ya jane wong perkara duwe dikumpulke ya tuku mas-masan iki sing yo tuku bilang neh. Tak jane kanyang pengis copete sing pira wae. Nah, ditenyang nek ngepituran tau banter kok. Mesti dituke gali wis bola-bali. Ya ben keri dikira program yes. Wong wedok nangis lho wis terima wae iku dudu bagane. Soale yo tuku meneh, yo tuku meneh. Ora naik paring laris main yo. Entuk kono entuk kene. Belum tak kene
penting prihatin ke mayang iki ya mung dipek kanggo tangga pengin ngono. Nah, aneh. Ayo Pak yo njaluk ya nek kiai sing blasuk deuni nanggapanku. Kena gue jual kalung. Jeneng. Wah. Jara karo mayang bumi Pak Tonoe kan ndo turu sewengi jan. Sunek mayang jorang. Nyenyek to non. Nek tono. Ini tulen yang daleme Pak Lurah Gusti botak watuk kasur wah penting kring kana jeneng sonten. Mau kasur kuwi nek ra kleru kuwi tempate swardi Pak Chandra. Mahan kok berkah. Botak watuk ora bani Pak Tono watuk medeni kowe wong tuwek tenan yo aku ya. Gantang lho diblani kok. Wis mutono. Janji. Dan ora Mbak Sumina jendong gereng. Mulai dhewe kancan dek memuji marang punden kula saha sanes sedherek kula ing ngambang mriki anggenipun lair batos sampun dados sedherek nedhuwur kayang kula sak anak-anak kula mriki. Najan ingkang sepuh-sepuh sampun boten wonten ingkang putra-putra ing saged nyambung kaya anak kula teduh bisa lami-lamipun ya ning wah iya. Boya wadi ya melu nderek ndonga swardi Pak Care, swardi Pak Wadi ngus kabundut ana ngecane Gusti ya tansah diparingi panggonan sepenak nang swarga sutuh bisa tambah ganjarane. Mengestune tansah mebet marang kabeh para putra ayah paring sehat panjang umur gampang rezeki. Wah iya. Cinta sembatan apa dianu enggak. Indikane wong pinter iki jare wong sedo to mati iki rak muradane ning sukmane iki jek. Ngerti nang para putra ayah mula nek pendak kemis man jumlah gelem nekat dongake disisi pasareane tak mergane yo untuk berkah ini boleh sandang paning gansar kuwi tenan. Wah ngono iki. Nek sing ora percaya ngono ya wis. Nah aku percaya kok. Aku nek pendak ora njoh nyekar sak jemuwang wah aku tanpa apa-apa nek barengi mayang paling yo ra iso. Dene yo wong iki yo najan ora sowan ngono. Punden yo ono omah bubar salat apa bubar dungo apa ya coba nanti tekone bar jam 12 bengi yo ndongake marang luwur-luwur sing ana kono-kono sing dikabarkan didongake kok papan kaswargan ati ilmu berkah sing paring sehat waras panjang umur. Tenan kok anak bisa mulya nek ora sing tuwa sing sehat iki bisa apa meneh ya iya. Bila kita sampai memuji datang sedherek keluarga aku mendukung ngambang iki sedaya agengarik supanen jar esti tansah dipun paring ana sehat panjang umur kathah rezekinipun rukun sae manunggal putra wayah yen sekolah tansah saged pinter nanti saged ngasta pegawai negeri saged ngayomi dhateng tiyang sepuh wah iya ayah ingkang sami tekanen dipun paring ana sae nggih pun panen tansah malimpah. Dipun nanam jagung yang Pak Sugeng nggih nanam jagung dipun paring dadi kathah nah. Ora nandur nek. Dene iki tenan budaya sing kulino ya nang Pak Sugeng barang karo Pak Yadi lho. Pak Sugeng iki tenan kok piye kok eneng mung mesem ngene. Mesem gleges nyangati wah dan nyetok-nyetoki tenan ya. Kula aku suwe ora suwanya ngambang kene iki jan yo kangen tenan karo sedherek kula warga sing dukung ngambang kene kok. Suwana tame masmur yo berkah elok jembar kan untuk bayo piyayi. Juragan ana sarep diwono, juragan kacang. Lah mulane arep buah kacang ini Pak Moy yang sargi paling murah tenan. Ini aku ki main kacang ya cerdas yo.
Ane mau sekecil kerja. Yo ki nyatane awake dhewe son mrene nggawa waranggono cacahe 3. Kaitan yo komplit seragam biru laut kabeh. Waduh. Ketok mencorong. Kaitan kene kun sewu dolar Yuswa ki nek nabok malah elok malah so. Mat ning sing nom-nom kae-kaemu ira-ira. Bubras gabrus. Yo ngicipi presidene ingkang lodhe iki mboke Tony Joko Dolok. Mboke gandhen lho iki mau pundutanipun sederek kula ibu-ibu ingkang mangsak wonten wingking menika wau sampun pesen badhe ngersakaken srihune diaturake mula awake ya paring makman minuman nek so gremena karo kudu diaturake di Kasih Songo Juprono Srihuning ono sapa sing monggo nyantun Pak Yano kula nyuwun